nyadar nge kulene penyanagunge pangapunten ejen ejen kangge khususnya sesepuh-sesepuh kang wonten teng riki kang wis langkan ing dunya sareng kang masyana ing dunya kang esa ilmu lan esa perguruan ijine kangge nyembat barong a'udhu billahi minasyaitonirrojim bismillahirrohmanirrohim dat sifat tatasma dat kangge hilange bilange riwiwe ke kembang etrate son ti utro ki batin wong lawang gede teke Lesti kasih tekeng hidup teka mantap bine siana besi ngebatine barong besem besem-besem pun kayak semar putih yen lagi turu kagin dodok yeni dodok kagin ngadeg yeni ngadeg kagin joged dadi asira sejati nang bareng ribut ribut ya rong apa cong ya. Bagus ketemu sedulur ya ake wong ya rong ake bocah-bocah ake botak-botak ake ibu-ibu ya ake bocah-bocah rune botak-botak ake ibu-ibu ya rong alhamdulillah tekan dengan DJ cung bagus
ning luwung gedhe maning ya. Alhamdulillah wong luwung gedhe kora bosan-bosan deleng maning barong ya. Apa jirang? Iya ning andi sapai dikit sing sopan cung bagus wong luwung gedhene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo ibu-ibu. Ibu-ibu. Bukan abu-abu dong. Iya. Abu-abu. Hati-hati. Ibu-ibu. Hati-hati. Anak abane kin sirong ya. Lagi ning kali buntu lah abane ya rong. Enak ngomongin. Iya bener. Anak bapak Imrone ning kene. Anak bapak Ahmad Imron ning kene rong. Iya rong. Alhamdulillah bakar pisan ya rong. Uang luang gede pada sayang pada eman. Iya, Bapak Imron gede pada sayang ya rong. Pengen nih iya salaman mana mingsor. Mana mingsor salaman. Mana-mana iya. Mana-mana. Iya. Mana kabe. Iya, anak kabe. Kabe. Cikrong ana motor rong, kudu rek mangan iki berlor ya. Bos muda rong, bos muda rong, bos muda kok. Bos muda. Neng kana neng neng guri Bapak Imrone rong. Iya. Sing endi jero? Iki kanane ning guri ga karo anake le. Bos muda rong, bos muda. Oh, bos muda. Ko Bapak Imrone rong. Ko. Iya mana rong? Bos muda, ngomongnya apa ceng bagus? Matur kesewon Bapak Imron. Iya, matur kesewon kabel. Rong pengen nyawer jero. Bunda Ratu pengen nyawer. Oh. Iya. Alhamdulillah ya rong. Agak diparingi kewarasan kabel ya rong. Iya. Sing sehat kabel ya rong. Enak tadi barongan mah disaweri bae. Kita sing esuk beli payu. Ora disaweri ora apa. Iya. Pokat mengko ya rong. Bloli curakane maksude. dipai. Iya, ngomongnya apa ceng bagus. Matur kesuwun. Oh, akeh pisan ya rong. Alhamdulillah barakallah. Ikhlas bijir dong. Ikhlas alhamdulillah. Bakal ikhlas ditambahin mana? Bapak Imron. Sendale pegot. Tuku sendal. Bakal sendale pegot ya tuku. Orang duit-duit ya makaya. Orang. Uangnya pada benih, orang pada bubuk. Pada bubuk. Uangnya kewadian je. Iya. Padahal mau orang apa-apa ya orang. Iya. Dibeluk ya orang. Nenek-nenek kumpul. Kayo batur pada nonton barongan. Barongan nasi rupane kayak macan. Perongan bisa ngomong apa baik. Kari tete tuet. Waradala tung pakan tung tung dut dut. Blang pak pung pung brot. Nah. Serama kompak ah. Ya rong. Bu. Ajarin bahasa nih. Barengan ku jaman pengen warisan sing para wali cibu. Wonten kata kesenian-kesenian. Budaya-budaya Indonesia. Warisan sing para wali. Wonten wayang golek ya rong. Wayang kulit. Sintren. Barongan. Iya. Kuda lumping. Ake ya rong.
iya kebisannya rong warisan sing para wali kabeh rong boh boh kata pengen warwartine baronganku barokah berkah anartine ya rong artine barokah berkah barokah berkah saking Gusti Allah sing zaman pengene Pangeran Cakrabuana lomba kusyangkan sing dadi dalang iya sing dadi lakone Sunan Kalijaga ya rong kangge mimbaraken agama Islam bahwa kita iku mempunyai agama yaiku agama Islam kangge ngusro halus kangge ngusro jahat kangge ngaruat umah ya rong supaya pada bubar kabeh ya rong setan sing bubar barong iki tanan dau dibuka rong sanggup nglakoni sekalian diruat ya rong dibersihin kabeh ya rong bari sing tuku tanah kin wis bersih ya rong aja napa-apa ya rong ayo wis dibersihin kabeh mangkone sanggup jeng bagus sanggup sakin laksanakaken tugase modon kabeh dibersihin kabeh rong laksanakaken tugase laksanakaken tugase Assalamualaikum. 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 Thank you.
Sampun Cung Bagus. Sampun. wis kabeh. Alhamdulillah ya Rong. Bari ditembangi ya Rong ya. Bari ditembangi. Iya Rong. Repanan magrib ya Rong. Ayo ditembangi ya Rong. Iya Rong. Mugi ya Rong. Bari dibersihin ya wis bersih ya Rong. Sing nuku kaplinge wis bubar kabeh setane ya Rong. Iya. Yuk sumangga karo ditembangi. Perangane nyuwun di sawer iso ikhlas ridone. Ngangge adat mokakat sababia tulak bala. Ngangge buang apes. Ngangge buang sia. Karo ngomong sing sejroning atine. Ngangge buang apes. Ngangge buang sial ya Bu. Sumangga sing badhe sawer karo sintre karo barongan sumangga. Karo ngomong ya Bu. Ngangge buang apes. Ngangge buang sial. Mumpung ana barong kepet kene. Barong anek nyuwun di saweri seikhlas ritone. Jam roles ngomongi ora bakal lewes tetapi akhirnya kebias wis rong tahun tuntas nengke Minggu cuma janji cine tek tunggu kelewat waktu ini nanging priyane sampe seprene ora
jam rolas ngomongi ora bakal lawas tetapi akhire kebiasaan. Minggu cuma janji ne tak tunggu wis liwat waktu ane nanging pringi ben sampe seprene ora dene Well